macam kaya wangnya jangkak bunyi weh. Ayo. Iya, aduh syo, oh, anteng kok dia. Di, iya antelop kan, antelop kan, antelop. Aduh, ini laut tuh, buat, utang dua. Eh, lawan. Eh. Atau ayo ini malah apa kodak lontek ini kesuwen ayo ye kacang kowe aduh lamine kaya ngene iki ana apa to napa wong kok kaya padha ngene kabeh diantenge kaya poli aku oh sing ganteng ora kowe sing ganteng aku rungokno kupingmu ning kene iki lagi ana ketoprak ketoprak laman budaya sing iku dikala wetah karo Mbak Sugi Sinden ketoprak Pak Padi Gondrong saya apa-apa banget ya jangan nantan ya jangan nantan ya ya melu nantan ya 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 sayang banget aku tak uduk salam sik coy tak uduk salam assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh kayang tenan pokoknya sing nyawuri entuk berkah tak dongak-dongakno sing prawan-prawan dalem entuk bojo sing joko yang entuk jodho ya sing rondo ya ndang to bojo kaya sing dene gayeng tenan coy bengi iki aduh kowe ngopo bengi campur ning ning kono apa ngopo arep ngopo wae arep ngopo alep ngapa alep ngapa kowe kowe iki lho kowe nang kono ta tak goleki oh lah bocah temono mlora ketok ayo nek iso dikena oh nanti wae padha lho mendelep oh aduh eh tak kok
Mas Kaka. Thank you.